gegek. Kowe aja katik kakean ngomong. Lah terus Apa wis bener lehmu kerja? Hah? Kowe nyambut gawe melu aku ki sing tak bayar tenagamu. Oke. Lah kok kowe ngauce ngomong sak karepmu dhewe. Kowe nyambut gawe ku kudune ditata sing apik. muga-muga kalu rokoke. Ngerokok apa tabuh kentongan? Iya nek kowe wong melarat rokokmu cilik, lah wong aku wong sugih arep aku ngrokok tabuh kentongan, aku arep ngrokok klobot, aku arep ngrokok apa? Kuwi ra urusanku, Dul. Oh iya, anu nyok. Maju. Maafkan, ngejak guyon kowe. Mboten Kowe ngerti kene tak dadekke pembantu. pembantu. Apa tugasnya pembantu? Membantu bapak yang sedang sibuk. Gene kowe roh, Ya roh nurun. Maaf Pak. Ayo ngono kalek rolek. aku ra wis ngomong. Wis pirang-pirang dina iki antarane keluarga kene iki kurang pati seneng. Mergo babakan niku ngono. Aku ra wis ngomong kudu manut karo aku aja nganti kowe sing ujug-ujugi. Iki ditata sing apik menawa enek tamu rene. Pamane TV aja dikek kono. Kowe ora apik. Nek kowe tak tututi ora kena iki terus karepmu piye? Anggitmu kowe apa? Ya ngapunten. Gajimu wis tak undakne. Nggih. Kowe ora apa? Kebakaran. Pengen ngerokok. Pengen ngerokok. Nuwun sewu Raden Mas Kirun, kula nyuwun rokok. Ihi. Loh, ya dikasih ihi-ihi. Modern. Nyun modern. Lah. Raden Mas Kirun. Raden Mas Kirun, kula nyuwun rokokipun. Ihi. Kowe njaluk rokok. Nggih, Entek. entak. Kere. Nah, pengen ngerokok cerutu. Nggih. Kowe nek ngerokok cerutu belanjamu piro? Namung Kowe melu aku piro? 150. 150.000 cukup ora? Mboten. Ora cukup. Mboten. Keluargamu, anakmu Nggih. 150 gak cukup. Mboten. Mulai sesuk gajimu saya naikkan 1,5 juta. Alhamdulillah. Umum? Hah? Umum ora? Mboten umum. Pancet 150. Oh, alah aku muni umum. Nah, nek pengen ngerokok disedot. Terima kasih. Bakune cocok kuwi karo kowe. Mestine mbakune Karo lumbuh. asal niki. Sapa? Kula. Kowe lumbuh nang kono gatelan bokongmu. Isor. Kosong isor kursi kon lumbuhi. Ya ora apa-apa, ora tak beda-bedake. Nggih nuwun sewu. Aja 1.000, 500 ya. Wis sewu. Rokok cocok ora? Mbakku kok ditonon ora cocok. Kuwi lho kulon-lori didumpil kuwi lho pasarane kuwi kok ana. Kok nek kajang kok rimbang kuwi lho sing enak ngono. Ki opo ngicipi mbakku kok ora cocok blas. Nek ngono kok ning ndi taron kira. Kowe ngomong karo sapa? Kali Raden Mas Haji Muhammad Sakidul. Sakidul. Lah, pas jupuk. Apa yang guyu? Lama. Arep piye tetep tak iku wong jenenge. Ngapunten tase. Aduh, nek bapak aku rawuh wis kaya ngene iki, biasane iki aku ki ngagem ngene iki mesti nggawa tas. Kuwi sing mau gawa kuwi apa? Oh alah. Wong tas kok iso nggawa sak karepe dhewe. Dilebokke. Nggih.
barang-barang berharga kuwi ngapunten. ngati-ngati mriwati jaran neh pemoto sirahe. Iki nyambut gawe ngerokok nyambut gawe musungi tas yang mutungi tas ning rokok itu disalah. Nggih. Nyambut gawe diomong angel ram. Tas iki piro? Wong aku nggawa tas sitok. Kowe isih akeh mosok tas mahal. Engkon kata-kata to nek beto. Kakak. Bocah ki caidan. Beneng kene. Lah nggih. Jupuk lah. Nggih. Dalane ndi? Ndak dijupuk lah. Wis ki ben kene. Lamang nang kene. Oh ya iki. Lah kok iso kok gorene mak lebokne kok gorene mak bale. Lah kon kok kanca wangi ngusungi ya. Wangi musungi. Hati-hati itu bedangan ane hati-hati. Tangan kene ngadak sengaja. Amat kene. Wong kok. Lha. Mak blek kagek diceneng alon-alon ngono. Lha tanganmu sing hati-hati nggon lerekane kecepit ngono. Ora kok tas. Komandak tas ngene ge apa kok. Wah, nyandal lagi dipasang tangane kok. Sing tangane potel. Alon-alon ki isine brilian Mas Picis Rajabrono. Ngono tak kandhani. Lah kok mambu sambil wecel. Asih mengaku ya apa-apa tau. Ya aku lah. Lebokne dedak. Hati-hati. Wong nek anu. Arep telepon aku aja kare ganggu. Arep ngomongi relasiku sing pesen. Apa ki kon ngirim barang-barang bangunan. Halo? Oh, nggih, Pak Dirjo. Nggih, kula. Pripun kabaripun Pak Dirjo? Nggih, sami ludes. Kula mboten saged ngirim. Ya ora apa-apa, to kok nek ana tak jupuk dhewe to le kaya. Nuwun sewu mergi wingi niku masalah trukipun tasih enten sing risak kalih. Kok gampang dadi servis bocah-bocah. Pak Dirjo mboten saged tindak mriki Pak. Ora iso aku nang sikil kok. Lho, lah sikil sing setunggale niku Kae sik urung garing. Tegese nang sikil ora ana kendaraan tak gawe metu ngono lho. Oh nggih. Kowe sik anu sik nang bagi to le. Nggih tasih wong pancen omah mriku. Pripun Pak Dirjo? Anu napa niku babakan gabah sing dereng dikirim. Gabah kae rencanaku sing sak bentar tak blekne kowe. Wah aku ditelepon ya dadak kowe merongos kanggo kuwi. Lah sawangane kono nyekel kene ora nyekel. Kono ora nyekel ngejak guyon juragan. Mboten. Kowe ngerti nek aku karep digawe. Mboten. Sedina maneh Nggih. kudu ngopo. Kene tak jak rembukan. Mah kok mbok nodai ya. Potonganmu rupamu tekek. Tekek ora nggawa. Bawoke kok kula Mulai wong ngeleng. melengi pengerong Apa jeru? jeru ya dijajaki. Apa kali ya jajaki? Kali wae enek iwake. Ya lho. Kowe kok cerewet ya, kowe kok cerewet dina iki kok kowe njerak aku ta. Ora ngono pas sembarang krewet lawan nek kanjene ora seneng, aku ora melayang. Lah iki apa aku? Aku lak bojomu. Maksud ya, Bung. Potonganmu iki tak jak rembukan. Nggih, monggo. Senajan to aku ki juraganmu, aku ki ora nganggep menawa kowe pembantu. Dianggap Tak anggap sedulur, tak anggap kowe keluarga kene.
Oh, ngaten. Ya. Mula saka kuwi kowe kudu ngerti masalah iki. Mbok menawa besok menawa aku ki duweni buat repot apa wae kowe kudu bisa bantu karo aja kilan-kilan. Ora nganu kok dak nganu. Aku ki mau aja kilan-kilan. Kursi. Ke. Ulangan wong kok perene. Ning musola, iki sejarkas artak jodoh. Iki urung tak omongke sapa to? Lah calon bojone Surya. Ning Surya putrane bapak iki Ora tak omongke mergane ngene. pripun? Bapak kan iki mengko nek tak omongke ora dadi apa ki kejutan. Nggih ta, Kula saka. Kowe lungguh aku tak laku. Apa aku ndelok wong main kok. Surya Nggih. arep goleki bojo. Waduh, Ning bojone sapa ora tak omongke. ngaten. Iki besok yen Surya dadi manten. Sing dadi ketua panitiane awakmu. Waduh aku mau. Aku mau Apa ra iso? dadi panitia. Mula Nanggap apa ini? wah nanggap wong watuk. Nanggap wong watuk lho. Nanggap ketoprak Tontonan sing apik. sing apik. Sing makile aku besok awakmu. Wah. Ngerti to dayuh sok sing teko kene. Sinten mawon? Wong teko Patmanca Negara. Lha Pak Bupati pira sing teko kene? kabeh bupati teko. Waduh, minak jinggo bareng teko. Upamane engko tamu akeh. Aku sing sambutan. Nggih. Awakmu sing ndampingi. Dampingi. Upama aku nganggo bahasa nasional, awakmu sing nganggo basa Jawa. Nggih. Malam ini malam yang sangat menyenangkan. Dalu menika dalu ingkang sangat ngremenaken. Apa mau ini? Untuk itu, Kula menasaken menika kami sekeluarga kita sakeluarga akan menyediakan hadiah buat bapak-bapak dan ibu-ibu. badhe nyediakaken hadiah ing menika kagem bapak-bapak saha ibu-ibu sedayanipun. Hadiah yang pertama, uang 1 juta rupiah. Hadiah yang sepindah ing menika artos 1 juta rupiah. Pinter. Alah, aku imbuh pokoke. Hadiah yang kedua yaitu burung kakak tua. Niki nggih dijawab nih. Jo. Ya, kalah. Hadiah yang nomor kalih menika manungipun Kakang Sepuh. Wajar. Lawang kono anggere jeplak. Hadiah yang kedua burung kakak tua. Lah, burung itu napa? Manuk. Kakak, Kakak. tua, Sepuh. burung kakak tua. Ya. Dan hadiah yang ketiga, Hadiah yang nomor 3, burung puyuh. hadiah yang nomor 3 ya menika manuk anyang-anyangan. Kurang ajar. Itu apa? Burung itu napa? Manuk. Lah nek kepuyuh-puyuh. Ya enggak. Bener kowe timbang wong edan. Good night ladies and gentlemen. Selamat malam tuan-tuan dan nyonya-nyonya. My father, Bapak kami, my mother, ibu kami, my brother, kakak kami, my sister, Mbak Yu kami, and my Muna. Maisaro. Iki kok tamune piye? Maimuna ada di undangan, Maisaro juga jadi pembantu. Oh ngono. Iya no lele. Ngomong asal. Dari bapak. Ya lele. Kok pinter bahasa Arab. Tangan musranan. Ngerti deh, ngomong Maisarah paseh. Pasel lah, keluarga saya kan ada di Arab Saudi. Saudi Arabia. Ya, tapi namanya Saidi. Oh iya. Tapi pinter ya kan. Oh ya, pasti pintu gampang. Nek nang undangan kok ditulis umpamane aku gawe undangan. Surya anaknya Kirun ngono ki
Basa Arabe piye? Surya binti Kirun. Oh, wedok ya? Wedok binti. Nek lanang. Bin. Nah dia Kirun anaknya Pak Slamet. Kirun bin Slamet. Narto anaknya Pak Kromo. Narto bin Kromo. Ngono. Nggih. Bagio anaknya Pak Atan. Bagio binatang. Pas. Pas aku ae diguyu wong to. Kirun anaknya Pak Slamet. Kirun bin Slamet. Narto anaknya Pak Kromo. Narto bin Kromo.